Wektune nek mongsone. Saiki kesusu. Selang. Nek saiki kan saiki nggak enek nggak selang. enek. Selange. Bar jagung langsung opo. Singkong, kok bar singkong lombok sareng berarti ini tanah kan nggak istirahat ngono. Asline paling Mungkin lho karena ya. Buruk ketanduran iso teko kono ya, Pak, ya. Iya. Paling ngono paling. Jadi karena ketergesa-gesaan. Nah, betul. Ah. Iku mau basa Jawa lek kesusu-susu. Terburu-buru. Terburu-buru. Terburu-buru itu yang menyebabkan kita hari ini di banyak tanaman itu ngalami banyak masalah. Ah, iya bener, Pak. Kayaknya ya ngono ya. Nah, saya cuma cerita hal sederhana aja. Kenapa pH ini penting? Saya banyak kesempatan sampaikan pH itu, Mas Supri, Ibu, Ibu E, Mbak E, fardu ain. Fardu ain dan nggak ada udzur syar'i sebenarnya. Masih ngomong sholat kayak gitu. Ngeri kan? Bahaya iki. Feedback khotbah iki. Nggak bahaya. Feedback khotbah iki. Khotbah iki. Awas, Pak, jine metu kabeh. Jadi idealnya kita sebelum bertani itu hal yang paling mendasar yang harus kita lakukan itu dicek pH. Selama ini nggak tahu ngerti, Pak, kalau ngono ngono. Nah, nggih. Sing penting kayak nandur nandur ngono tok. Iya, bener. Dicek pH-nya. pH ini penting. Ini nanti kalau misalnya ini Mas Bayu nanti bisa sorot juga. Ya, tapi nek zaman saiki kaya zaman biyen ya ketinggalan kancane. Iya, Pak. Heeh. Datang ngenteni istirahat lemah dipepe lah. Iya. Kaya ngene iki juga Nggih. kan ketinggalan kancane. Ketinggalan, tapi akhirnya di kemudian hari Api. Masalahnya nambah dan ngurusi masalah-masalah tanah itu pada akhirnya itu yang menyebabkan banyak petani berat di ongkos. Iya, bener, Pak. Bener. Betul. Ini Bener aku bener bener. Cerita ya, kawan kan Guru Tani 75 Channel ini dan PT ATS ini sama partner. Jadi ini kondisi ideal ya. Jadi panjenengan bisa praktekkan maupun enggak tergantung jenengan piyambak. Nggih. Jadi paling enggak petani itu duwe catatan. Iya, harusnya, Pak. Catatan. Harusnya. Saya selalu mendorong ke semua petani di Lampung, di Indonesia atau dimanapun berada. Panjenengan nggak mungkin nyimpen semua yang panjenengan kerjakan di dalam kepala. Jadi dicatat. Catatin rutin, misalnya olah tanah tanggal berapa. Ini terus nanti pas ini tanggal berapa. Tabur kohe berapa. Nanti tutup mulsa berapa. Terus kasih dolomit berapa. Itu wis lali. Nah, ini dicatat. Main-main. Dicatat mawon. Sebar wae. Pak, lah kakek lombok umur piro aku wis lali lho, Pak. Ora kelingan aku. Kalau misalnya nggak ini, di sini kan sudah ada ini kan, ada beberapa tempat di sini, kasih aja papan yang kecil itu, punya anak itu. Awal tanam, kadang lihat catatan kan sering hilang tuh. Iya, bener. Awal tanam sekian, ini sekian. Paling gur Nah, buat kami, buat seperti Mas Wahyu, kalau kita ini yo dudu wong pinter, pinteran dokter, tapi dalam banyak hal enakan dokter daripada kita. Iya, Pak, dudu manis sing ngeteri duwe Duh. lah. Mboten ngoten, Mas Supri. Dokter, Mbak, ya? Iya, Pak. Bu, keluhannya apa? Ya ngerti. Wis cerita. Panas. Kaya masuk Ini terus Hubungan kan wis ngerti. itu kan panas. Mari ngono jenengan paling kita akan tanyain. Ini panasnya sudah berapa lama? Heeh. Bener. Pun 3 hari, dokter. Dadi awake dhewe sing kudu ngenai ngerti Pak Dokter ya. Nah, nggih, dokter memang pinter, sekolah ya susah. Tapi dia masih bisa bertanya kan? Nah, begitu jenengan ke lahan cabai seperti tadi. Heeh. Wih, kenapa awakmu? Cabai ditanya ya gak iso. Itu gak iso. Yang kita lakukan ya kaya dia mlebu kurungannya apa. Nanti ku, Pak. Ketemu Pak Edi. SD itu, Pak, kurungannya. Ketemu Pak Edi lah bahaya. Lompok-lompok teko. Jadi balik lagi Mas Supri tadi, katakanlah mungkin jenengan selama ini banyak ngalami, aku sudah Ponska, mungkin sudah Mutiara, sudah Pak Tani atau apapun pupuk apapun. Loh, kok tandurannya kok nggak motot-motot, kok nggak apik, kok nggak ini. Nah, salah satu yang bisa kita deteksi tadi itu bukan masalah fardu ain ini, Mbak, pH, Mas. Ini jangan-jangan pH di tempat jenengan itu rendah, tidak sesuai rekomendasi. Bisa jadi, Pak. Cabai itu kalau mau agak genah, genah ya, itu ya 5,7 ke atas. Syukur-syukur 6 pH nih. pH-nya. Oh. Sampai Boleh mau ideal ya 6,5 lah. Nah, piye Pak Didik kok 6,5? Iki bisa jenengan lihat kan ini, Mbak. Kalau misalnya pH-nya 5, 5. 5 ya. Kita tarik ya. Tuh. Nitrogen itu urea. Nah, tambah Hijau, hijau daun, hijau hijau daun. Daun. Ini sak menit tok ini, Mas. Ketarik. Titik nggak jelas. Nggak jelas. Akeh sing ilang. Fosforus ini P2O5, Fosfat. Fosfor. Nggo gedhekke batang. Sak menit tok. Padahal fosfor itu penting Penting, Pak. Segar batang, perakaran, untuk tinggi. Untuk bunga. Loh, kok bener kok iki cabene kok nggak motot-motot? Ojo-ojo pH-ne rendah. Nah, terus potasium ini KCl. Penyakit buah. Kalium. Makanya Madang, Mas, satu madang, Mas. Oh ya, kamu apa ini kalau ngobrol biasa wae. Kan kita ini Mlebu TV lho satu rumah. Santai kan kita ini. Makanya, Mas, kadang kadang petani tadi kenapa kok misalnya ya bukan kehilangan akal ya, pengen cara cepet, main dhuwur. Spray kan? Iya. Ya karena nisore banyak masalah. Kadang anu, Pak, tiga saya udah pupak pupuk Nah, pupak pupuk nggak pupak, ketemu. Pupuk. Akhirnya mati, Pak, akhirnya. Mati. Ya. Mati. Karena emosi loh, Pak, kok ora ndang motot-motot ya sak meno. Apalagi kalau Pak. Dia sudah tadi Dibalik deh deh. 5 ya, Mas Supriya. Mati kabeh. Sudah 5, Wong ini kono wis dino. Di 4 nih urea mana? Tambah asam ya modar memang. Ya kuwi mangan emosi Jadi lho, Pak. tambah rendah. Ya kaya sebelah ngono kae mau, Mas, ceritane. Iku nganu, Pak, pH itu Pak, iki. setiap tahun berubah nggak, Mas? pH tanah itu setiap tahun berubah. pH tanah setiap tahun bisa berubah karena ada air hujan, terus tergerus lah, Mbak. Selesai Nah, tanaman ini nih. orang tanah tetap berubah. Oh, Tadi gitu. saya cerita 5,7 itu ya iso urip, tapi kalau mau ideal cabai iki, Mbak. Ada ini. 6 6 setengah. Uripe pahit yo, sayure pahit iki, Iya, Mas. cabe. Nah, Aduh, jan cilaka iki, Iya, Mas. cabe. Oh, Hidup wis pahit. Saya pahit. Nah, iya. Caranya apa? Nah, iki, Mas. Iya, pH nih. Ini pH, pH meter. Nah, ini kita colok nanti. Berarti sok nak Tak nandur manani sih, diceluk, Pak, Mas. muka dicolok ning kono, Pak. Ya, wis tenang wae karo ngobrol ae kan. Ngobrol. Karo ngobrol. Tak manani sih. Ya penak ki. Penak. Makani sih, Pak. Nah, ini Mas Supri sambil makan ya. Madang itu makan. Heeh. Bahasa Nah. bahasa Lampungnya madang. Nanti kita colok ini juga, Mas Supri. Mangan pai. Mangan pae. Kok apa meneh iki, Pak? Sama kertas lakmus. Alat. pH tapi pH tanah. nggo kertas. Kertas. Lah kuwi cek lho. Apa? Ya sih. Oh. Seperti ini. Nanti kita cek pH-nya Iya, berapa Pak. sih. Iya, tanah sing baru diolah ini yang mau ditanam. Idealnya kalau misalnya ya tadi katakanlah setelah kita cek, Mas Supri, pH ini 5,5 5,5. Jadi gampangannya kalau secara umum, ini secara umum ya, nanti kita bagi aja. Secara umum kalau untuk menaikkan 0,1 apa degree, apa tingkatannya pH itu sama dengan 1 ton dolomit. Ini gampangnya. Per hektar. Per hektar. Hektar. Jadi, Lek, oh nanti kita cek 5,5, Pak Didi. Oh, 5,5 berarti kita butuh supaya standar 6 kita butuh 0,5, berarti kan 5 kali kan per 0,1 nya untuk jadi itu tambah 1 ton, berarti sampean butuh sehektar itu 5 ton. 5 ton dolomit. 5 ton dolomit. Nah, iku pun ojo kesusu maneh. Keburu-buru. Keburu-buru habis kita tabur dolomit, engko wis, Pak, wah wis tak wedaki koyo ning kono mau kan kita lihat kan, wedaki ketok, wis tak wedaki iku. Kita ayu bae Wis ketok ayu langsung ditutup, ora iso ngono. Ya kebanyakan yang kono saya ning kene ngono kuwi, Pak. Wah, iki wis mending lah, wis tak tabur. Pede wis ana, tak tabur gampang lah, wis pede wis. Harapan nggak mungkin Wis akan ketok mati. wis koyo mujarobat. Waduh, iku wis. Harapan nggak mati, Pak. Mikirin ngono, Pak, wis alah wis yakin iki wis anu. Wis memenuhi syarat. Nah, sebenarnya, Bu, itu paling enggak reaksi dolomit itu butuh waktu 3 minggu. Suwe juga ya, Pak. Suwe. Prosesnya. Dari penaburan Dari 3 penaburan minggu. Sampai itu tuh 3 minggu. Yang namun dah. Baru dia bereaksi. Ya, nek Nanti bisa- semakin lama kan nggak apa-apa ya, Pak. Apanya? Makin Makin bagus. durung. Makin bagus. Nah, iya. Ya, Pak, nek durung apa ya fungsi lho, Pak. Apanya? Dolomit ya. Idealnya yo diaduk. Lah iya. Dikecrok-kecrok. Heeh. Nah, nek ngono kan yo rembes, tapi kan ada bagian yang enggak ini. Nggak kena. Enggak kena. Tuh. Lah, berikutnya saya bahas Mampir, Lek. Lungu. Bahas berikutnya adalah kohe. Dulam. Oh, lek dulam toh. Kohe itu penting karena itu juga untuk memperbaiki sifat fisik tadi. Tanah ini kan jadi remah, jadi ini supaya ada pori-pori porositas. Cuma balik mana? Balik ke susu mana? Buru-buru lagi. Nggak boleh terburu-buru lagi. Kenapa? Pertama, kohenya itu syarat-syaratnya harus mateng. Sebulanan, Pak. Iya. Nah, mateng ini gak terus direbus apa dijemur? Nah, kuwi, Pak. Basa Jawane biyen kan ben gayung. Ben gayung. Ben gayung, namanya gayung dhisik. Nah, gayung. Fermentasi. Ben gayung. Kalau bahasa.